Hajat panjenengan malam hari ini menyambut tahun baru Islam 1 Muharram. Merajut menjalin kerukunan masyarakat Tegalrejo. Tema menjalin kerukunan masyarakat Tegalrejo. Wong Tegalrejo kok gak rukun to ya? Menjalin kerukunan masyarakat Tegalrejo rukun juga. Sampeyan aja nyawang kuwi, nyawang aku. Aja nyawang kuwi. Niki kadoan, Pak. Dados panjenengan lek damel pengajian, aja ado-ado audien kali sing ngaji aja ado-ado. Terus jenengan kedaye niki ngaji niki enten. Pun ngeten iki ngomong-ngomongan waduh Pak Lurah ki karo sing dilurahi iki kan. Insyaallah kadoan iki. Ya ngeten iki biasane kula peseni Mas, lek ngaji siji panggunge aja dhuwur-dhuwur. Lek niki panggunge okres. Okres. Panggunge orkes. Nomor loro audien aja ado-ado. Ibu-ibu dereng ngarep, lan ibu-ibu ning mburi kae. Sing kena dijak guyon ibu-ibu. Bapak-bapak ira nek jak guyon terus moro-moro turu biasa. Bapak Ibu ingkang kula hormati wau diaturne kalih Ten Gus Fuad napa sinten niku temane acarane niki bersih tutut. Pancen dusun niku lek pengen barokah, siji masyarakate kudu sregep ngaji. Mergo majelis ilmu itu mampu menghapus 1000 majelis keburukan. Jadi angger wong Tegalrejo ki sregep ngaji insyaallah masyarakate barokah. Mula ngapunten masjid musala niku ya kudu enek pengajian rutin. Mergo majelis-majelis keburukan itu akan hilang nek teng mriku kathah majelis pengajian. Mula masyarakate kudu sregep ngaji, Bu nggih. Ya, ngaji dhewe niku ya marakne awake dhewe mikire bener. Wong ki lek pengen mikire bener pancen kudu sregep ngaji. Ngaji niku merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Lho nggih, awake dhewe kadang dadi wong gak patek tepaki mergo gak sregep ngaji. Mula ngaji niki penting. Ngaji niku penting. Saking pentingnya ngaji sampai Allah iki duwe nabi akeh 124.000. Sing 313 nabi plus rasul wong Tegalrejo mek kon ngapalne 20. Ngene rata-rata ora apal, sing apal dhisik dhewe karo keri, dhisik dhewe nabi, Adam keri dhewe nabi, tengahe bolong. Lah Nabi 124.000 niku ternyata mengemban satu misi, satu SK, satu tugas, satu perintah kemene Allah niku mek kon ngaji. Jeung Nabi dhewe dawuh nama buistu li utammima makarimal akhlaqu. Aku ki diutus karo Allah wujud nang donya ki mek kon ngejekne akhlak, mek kon nata akhlak. Jadi lek ngono ngaji niku penting. Mula sampai enek ulama dawuh wong ki lek pengen dadi wong apik, masyarakat ki lek pengen apik. Siji kudu sregep ngaji. Mergo ngaji niku merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Lek enek wong ngaku-ngaku apik tapi gak sregep ngaji ku apik rumangsane. Lho nggih, mula ngaji ki awake dhewe dadi wong apik, dadi wong genah. Mergo ning akhir zaman wis akeh wong ora sing dadi pejabat, wis pejabat ora genah. Kon ngurus MBG kok malah dikorupsi ngene. Nggih napa nggih? Kepala Badan Gizi Nasional iki kakean gizi kena dilebokne penjara ngono. Lho niku mergo gak sregep ngaji, Pak. Wong lek sregep ngaji ki gak wani kok korupsi Pak Lurah. Tenang. Ora wani, pokok sregep ngaji lho. Lho, mergo Kanjeng Nabi ki nate crita, Nabi Isa niku nate liwat kuburan. Ning kuburan iku roh enek wong disiksa. Nabi Isa langsung tanglet, "Ya rajul man anta?" Wong lanang sapa awakmu? Wis pirang taun kowe disiksa?
Akhirnya muni kula disiksa awit mati sampai hari ini belum selesai urusan kuburan kula. Terus salahmu apa? Kula niki biyen teng donya Nabi sampun damelan kula niki buruh mikul kayu. Wong desa kula niki lek golek kayu teng alas, kula sing mundhutne, kula sing mikul, terus kula betakne mangkep terus kula diongkosi. Jadi nyambut gawe buruh mikul kayu. Atos-atos. Yuh, cangkeme sitok ombene sak meniki iki. Dilek ngombe piye? Ya. 1, 2, 3, 4, 5. Ya Allah. Ya bener lek ngono kiai iki rezekine akeh pancen ya bener pancen. Ombene kaya ngene urung mangane, urung jajane, urung kok nggih digawani berkate, urung diamplopine. 1, 2, 3, 4, 5. Pendamelan kula nalikane urip teng donya biyen buruh mikul kayu. Terus satu hari tangga kula niki ngengken kula ngeteni kayu teng desa sebelah. Kayune kula pikul, tibane desane niku tuwebeh. Ekone jenengan kurangi Mas ben gak dilak-diluk bengkok iki kecemengen. Son sampean iki penak. Ekone sampean kurangi volumene gedhi gak apa-apa ben gak bengkung. Apa base apa-apa ning kula gak tedom. Kula ngomongi tukang son ya ora patek wani yu. Kono tak omongi jawab balah padha nyambut gaene kok protes. Mergo kono ya nyambut gawe. Kula niku dikengken tangga kula ngeterne kayu teng desa sebelah. Kayune kula pikul. Lah tibane desane niku tuwebeh teng tengah dalan weteng kula luwe, menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak. Lah kok teng untu kula iki ana slilite. Kula tingak-tinguk pados tusuk gigi mboten wonten. Akhirnya kula mencolot metu moklek kayune tangga kula niku. Klik sak tusuk gigi kula damel ngilangi selilit. Bareng ngoten kula gak tembung. Sak tusuk gigi niku lho disiksa teng alam kubur 11 tahun rong beres. Sak tusuk gigi. Sak tusuk gigi. Sak tusuk gigi. Lha kok enek lho wong kene ngarit isine suket campur semangka bareng ngono kuwi lho. Wonge teko. Lho rewang kok mulih bekem jajan iki lho jajane sapa? Enek sing rewang tukang ngentit iwak bareng iki. Wong Tegalrejo akeh. Wonge ya teko. Gawe kacamata. Sing nggawe kacamata lho kok muni cangkemmu ngono. Nuwesu sing. Lho menungsa tenan, Pak. Nek gelem ngaji ora wani korupsi. Sak tusuk gigi lho urusane ning kuburan 11 tahun rong beres. Lho kok enek lho korupsi miliaran, Mas. Ya Allah. Mula ngaji ben dadi wong genah. Mergo ning akhir zaman akeh wong ora sing dadi tangga ya wis tangga ora genah. Iki bojone dhewe apa bojone tanggane ora genah. Nah bojone tanggane kok ngeloni. Kuwi jenenge tangga ora nggih. Sing dadi maratuwa wis maratuwa ora genah. Ning ndi ngrasani mantune. Ya Allah yo mantuku sing kere iki cetine. Dia apa-apa dilebokne kamar, dia apa-apa dipangan ning kamar aku lho dadi maratuwane 10 tahun rong tau pisane tukokne kathok. Padahal mantuku ki menggawene masyaallah kaya ngono lancare. Mantu kok cetile kaya ngono. Ngono ki ndelok dadi mantuku masak ya ora godak. Jenenge tak kongkon masak jangan tak cepaki, jangan orang ngalor, orang ngidul. Jejeb. Kok mantuku sing kari iki pintere mek manak tok. Anak 5 kabeh kesundulan, ora mbae sing jeleput.
Enek ora mantu tukang ngrasani maratuwa? Apa maratuwa tukang ngrasani mantu enek ora? Ning kene akeh. Wonge rada lemu ta? Wonge klambine abang. Ngapunten Bu. Ngapunten Yutun. Wonge teko tibane. Kuwi jenenge maratuwa ora genah, ning dia ngrasani mantune ya ora genah pisan. Mbak kowe dirasani jere mantu pelit. Oh, maratuwa ora nyawang gitoke. Nah, kuwi tau ditukokne apa padahal maratuwa lek kadung panen pari iki tontonan. Lah ndekne kok lembuh. Ngono ki ya ngelokne awakmu jere ra godak masak. Ya Allah, sing masak lho bedino aku. Lah ndekne kok ngono kuwi malah lembuh maratuwa saya tuwek saya nyocorot. Enek mantu tukang ngrasani maratuwa teng mriki. Wonge ya teko. Ketoke seragam wonge. Sing dadi maratuwa aja gampang ngelek-ngelek, Man. Mergo mantune sampean iki wong tuwane putu sampean. Sampeyan nek ngelek-ngelek mantu berarti sampean ngumumne lek putu sampean iki turunane wong elek. Ora mesakne putune, pendak putune mlaku wong Tegalrejo, iki lho turunane wong elek, turunane wong elek. Lha kok ora yu, lah mbahe bendina pengumuman kok. Sing dadi mantu aja gampang ngelek-ngelek mergo maratuwa sampean iki Mbak, bojo wong tuwane bojo sampean. Sampeyan nek ngelek-ngelek maratuwa berarti sampean ngumumne lek bojo sampean iki turunane wong elek. Lah sing gelem karo turunane wong elek iya mek wong elek. Lho lek ngono mantu karo maratuwa padha. Mula sregep ngaji ben dadi wong genah. Ngoten lho. Wong lek sregep ngaji Bu, ditakoni soal padha iki urung kepara lho jawabane. Wong ki lek gak sregep ngaji. Wong ki dikeki soal, iki iso jawabane beda tergantung kualitas ngajine. Lho nggih. Enek bocah ki curhat. Mbak, nyapo? Aku ini pacar, terus pacarku ki jenenge Solikin. Aku harus Solikin kadung janji sehidup semati. Tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku rabi karo Solekan. Solekan teko. Lek cara sampean piye Mbak? Lek cara aku zaman saiki dudu zaman Siti Nurbaya. Saiki lho zamane Siti Badriah. Ya lek zaman Siti Nurbaya, rabi kudu manut wong tuwek. Lek zaman Siti Badriah, rabi kudu karo sing kok senengi, sing kok demeni. Tetapi bapak ibu gak oleh piye? Halah gampang jak minggat elak wis. Lah terus solekan kon rabi ibumu, wong sing seneng ibumu. Enek lho menungso takoni ngoten. Akhire takon teng jenengan yu. Mbak, sampeyan iki tak sama kok sregep ngaji. Kowe golek wong Tegalrejo sregep ngaji koyo aku ra enek. Aku ki muslimat melu, fatayat melu, RT melu, RW melu, desa melu, kecawi. Bikinane pengajian Tegalrejo Pak Lukman. Aku lungguh ngarep. Piye masalahmu ngene lho Mbak, aku kan duwe pacar jenenge Solikin. Kadung janji hidup semati, tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku rabi karo Solekan. Lek cara pendapat sampeyan Mbak, lek cara aku lho, lek cara aku manuta bapak ibumu. Loh, lah nyapa? Ridallah fi ridal walidain. Wa suktullah fi suktil walidain. Ridone Allah kuwi digawa nang ridone wong tuamu. Kowe rabi karo Solikin kowe seneng wong tuamu gak lilo, Allah melu gak lilo. Kowe rabi karo Solekan wong tuamu, awakmu gak seneng wong tuamu lilo, Allah melu lilo. Kowe rabi karo Solikin wong tuamu gak lilo, tak jamin rumah tanggamu gak barokah. Kowe rabi karo Solekan kowe gak seneng tapi wong tuamu lilo, Allah melu lilo. Rabi karo Solekan, rabi karo Solekan wong tuamu lilo, Allah melu. Tetapi Solekan iki lho Mbak rapatek gantengan Solikin. Halah ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni Solikin karo Solekan padha. Mbak nuwun sewu lek bojone sampean nyolot tuwek tulung lek bengi lampune dipateni.
Kowe kok nyolok temen. Ini cuma logika berpikir, Pak. Mula awake dhewe iki kongkon sregep ngaji. Sampai Kanjeng Nabi dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sapa wonge arep didadekne apik karo Allah, maka wong ku sregep ngaji ilmu agama, Pak. Mula masyarakat ki lek pengin barokah, masyarakat iki kudu sregep lho, ngaji nggih Bu nggih. Mbak, bahasa Arab yang angel apa penak? Bahasa Arab yang angel apa penak? Angel mergo sampean ra kulino, nek sing kulino. Paling sampean tak critani gak percaya, kula winginane umroh. Tenanan iki cerita tenan. Lah kok ning Mekah iki lho cah cilik ini lho kok pinter bahasa Arab to. Mergo ku lho tenan apa-apa ki mergo kulino. Wis ta lah. Numpak peda pancal angel lho, peda pancal kok ditumpaki. Dideletok ambruk kok. Lho tapi nyapa ditumpaki kok malah ora ambruk mergo kuli. Nyetir mobil angel lho. Lho, nyetir mobil angel. Wong bane ra ketok. Tapi nyapa yo kon nlindes sikil sampean iso. Mergo ku sampean ora sanggumun karo Pak Lukman ngomong kok sak jam ra pedhot. Pancen nunino nggak ngulangi mendina apa? Sampean ora rasa kaget. Lah bendina omong, nah isuk mau omong, bar beduk omong, bengi iki omong, bayang piro amplope iki? Kok amplop? Bu dikulinakne nggih. Nggih, apa-apa ki mergo kulino. Laptop yang angel apa penak, balik neh kulino apa ora? Ngeten iki nyapa to bocah-bocah nabuk gak kliru. Apa? Mergo kulino iki lho, selawatan iki lho. Mergo kulino, sampean kok nabuh yo ora iso. Lah ra kulino. Duh, apa wae mergo kulino? Bu. Zikir angel apa penak? Zikir angel apa penak? Penak kage sing kulino, lek ra kulino. Zikir ki penak, tapi lek ra kulino angel kok. Wong dikabari tanggane mati, anu mati lho yo mati. Lah mergo ra kulino. Lek kulino yo anu mati lho inna lillahi wa inna ilaihi listrik mati lek ra kulino sak Tegalrejo ini bareng lho. Basa murup bareng piyak. Ya pancen kulinane ngono kuwi ya. Lho mesti kan listrik mati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Listrik murupiar alhamdulillah. Kulinakno. Kulinakno. Hei. Armangane ra kulino ya ora maca bismillah. Wong dibuka langsung cocok kentaki wat. Bari ora alhamdulillah malah pedes. Dipancen kulinane yo kuwi. Lha tenan bapake cacah kali takonono. Arep ngumpuli mak cacah nek ra kulino apa tau maca bismillah. Jadi bukane wat. Bari ora alhamdulillah buayake diungkek enak tenan. Ngono ki ditakoni sing wedok, enak Dik, enak. Sesuk neh ya oke. Kok iso sesuk neh oke iki lho. Wes sesuk neh ya Dik, insya. Wis mulai saiki tenan nek pengen dadi wong apik kulinakno nglakoni penggawe apik. Mulai wis ngaji terus dikulinakne. Ngene lho. Bu. Jadi dikulinakne arep maca bismillah, mari maca alhamdulillah. Arep numpak sepeda motor bismillah, mudhun kok sepeda motor alhamdulillah. Dikulinakne. Zikir sampean kulinakne. Enek neh wong zikir kulinane iki lek enek lindu tok. Dadi pendak enek lindu sak Tegal ngono ki lindune kalem zikir ya kalem la ilaha illallah. Lek lindune mandek-mandek ta.
Bareng yo lindungi tekone. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lah enek. Lho tenan, Pak. Nuwun sewu sing dadi kiai ngapunten. Ki sing tukang imami teng musala, imami ning masjid, lek zikir iki dikulinakne trampil. Bahasa tajwide tartil. Subhanallah, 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 subhanallah. Dikulinakne ping 33. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dikulinakne. Aja genah awale tok. Subhanallah, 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 subhanallah. Lha kok bales subhanallah, subhanallah, subhanallah iki. Alhamdulillah, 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 dolah, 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 dolah. Iki kulinane macam ngono kuwi. Wes to sampean tingali sakniki kita putih-putih lho ora terampil to. Dikulinane terampil. Allahu akbar, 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 bar tenan wis. Mboten usah kesusu, mulai kadang makmum ngono ki wiritan wong maca ping 33 ki fadilahe gedhe, ngono ki maca sembrono. La ilaha illallah, mboten usah kesusu niku majais mungfasil lame niku. Dadi ora Jawa to la ilaha illallah, la ilaha illallah dikulinakne. Engko wadang wis lame cowendek la illallah, la illallah, la illallah, la illallah. Ngono ki dirungokne kokone malah dadi lokal-lakil. Oh, dikulinakne nggih. Apa meneh nek kematian diwacane zikir fidah. Fiza sughra utawa ataqah kubra maca kul huwallahu ahad. Ayo wis tang pundi-pundi genah awale tok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ilang wis terus. Niki ilmu lho yo. Hei. Dikulinakne. Zikir iki penak apa ora? Penak, tapi lek ra kulino ya. Misuh yang angel apa penak? Penak kan sing kulino, lek ra kulino. Bu sampean miso. Ora iso lek kulino. Dadal sing kulino yo sandung ya cuk. Mengane lambine iki lambe kulino. Hei. Iso lah pengajian dipisui lek ra tahbih gregetne. Wedenge nek pengajian ning perapatan ranyang ini ditecuk cuk oh iya. La ilaha illallah. Kiai kok miso nerokne. Lah wong lek kulino miso sembarang dipi. Wis mulai saiki lek pengen dadi wong apik tenan kulinakno penggawe apik yo. Yo. Nutup aurate abot penteng. Abot kangge sing ra kulino lek sing kulino. Wis mulai saiki aurate ditutup. Lek wis kulino sampean buka aurat ra penak. Lek wis kulino buka nutup ya ora. Wis, nutup aurat iki wajib apa sunah? Salat tahajud iki wajib apa sunah? Sampeyan ora salat tahajud ora dosa. Tapi lek buka aurat lho tenan. Wis dikulinakne. Lek kadung senengane nggih tulono SMS sinite metu sithik. Ngono kok nutup aurat ya lek kulino. Bolak-balik tak aturi wong buka aurat iki dosane loro, siji dosa krana buka aurat, nomor loro dosa krana gawe dosa wong liya.
Lah sampean nggih trono SMS silite metu sithik, terus mandek ning lampu merah. Lah kula ning burine kula kan nyawang. Lah aku nyawang ki dosa. Lah sampean yo dosa mergo nggarakne kula dosa. Mula nyawang aurate wong wedok iki dosa. Ya ana loro, siji sumbut, loro gak sumbut. Lah disawang putih kan sumbut. Dosa to Pak Luman, tapi kan sumbut. Lah sing wireng atik-atik panune disawang dosa ora sumbut. Lek pengen dadi wong apik, golek masyarakat apik engko rukun. Lek pengen dadi wong apik siji kudu sregep ngaji. Nomor loro kudu ngulinakne penggawe apik. Apik karo elek iki mergo ku jamaah ki abot apa enteng ibu-ibu? Abot mergo sampean ra kulino. Lek sing kulino wes ora usah tersinggung, sing sregep jamaah duduk kiai. Sing sregep jamaah duduk tukang ceramah. Sing sregep jamaah duduk alumni pesantren, duduk pengurus NU, duduk pengurus muslimat. Ngapunten gak usah tersinggung, sing sregep jamaah duduk wong sing omahe cedhek musala masjid. Sing sregep jamaah mek wong sitok sapa wong kulino. Wis ta omahe mepet musala lek ra kulino jamaah, krungu azan yo girap-girap. Enak to kiai nak nang jamaah? Namanya tak kulino. Nggih napa nggih? Lho tenggen kula ki anak perempuan, Pak. Wis sepuh. Kula hitung sekitar 23 tahun ndak pernah putus jamaah. Orangnya bodoh, bukan alumni pesantren. Omahe paling adoh teko masjid. Kula tak ngerti ora jenengan niku lho budhe kok jamaah ra tau pedhot wis sepuh. Awet kula dadi wong Blitar tahun 2000 sampai 2013. 13 tahun jenengan mboten nate pedhot. Mbok Lukman dikai amalan. Napa amalane? Amalan napa to Nak Lukman? Lho sampeyan lho jamaah 5 wektu kok ora pedhot. Pripun iki? Anu Nak Lukman, aku iki kadung kulino. Aku iki salat lek ora ning masjid ora marem, mergo wis kulino. Ya Allah. Yo. Dikulinakne jamaah nggih. Jamaah. Lah diomongi mek mentelenge lho kowe iki. Lek pengen dadi wong apik siji kudu sregep nang. Nomor loro kudu ngulinakne penggawean eman-eman. Bedina mlebu jeding sedina ping pira to, Bu? Mlebu jeding iki kulinakno sikil. Metu teko jeding kulinakno sikil. Lah eman-eman Pak niki, eman-eman niki ibadah. Dieling-eling gawe sandal iki dhisikne sikil tengen, nyepot sandal dhisikne sikil. Eman-eman dikulinakne niki ibadah. Masya Allah. Siji kudu sregep ngaji, kudu ngulinakne penggawe apik. Sing nomor 3, wong iki lek pengen dadi wong apik iki lho sing penting. Aja gampang kelingan eleke wong liya. Aja dadi pendendam. Nyapa te awake dhewe ora iso dadi wong apik? Mergo gampang kelingan eleke wong liya. Mriki mendak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih. Disukani maem to. Bar yasinan ora ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat kae ngeteri sampean. Anake muni ngene, Bu, mriku mboten diteri to. Kono ora tau ngeteri rene. Lah lek tenan to. Mergo kelingan eleke wong. Arep ngeteri tanggane gak sida mergo kelingan tanggane ya nak naunge. Niku lho. Wong teko seragam. Nyapa yuran yang yasinan? Lunga apa piye ora? Enek tamu apa piye ora? Rewang apa piye ora? Awakmu gregesi piye ora? Lah nyapa ranyang kere mendheke winginane ning genku yo ranyang. Kuwi jenenge penden. Wis ta wong iki arep dadi apik ora iso lek ning atine gampang dendam. Lah dendam ki maknane kelingan eleke wong liya. Lho enten lho Pak.
Kejadian nyata nih, enek uang niku jane ya NO. Sregep yasinan ning nalikane yasinan dhek iki sego ditokne iki mesti mulih. Lah akhirnya jamaah duwe ijma sukuti. Kesepakatan dalam diam. Enek wong pendak melu yasinan segone ditokne mulih. Akhire sing liyane kabeh batin padha. Tok men nek wayah kowe nampa giliran, nek segone ditokne aku nyok mulih. Akhire dhek nampa yasinan segone ditokne. Lah kok sak jamaah mulih kabeh. Kuwi jenenge sak jamaah pekok kabeh. Lho sampean duwe tangga pelit ki bene tanggamu duduk wong apik kok. Sampeyan wong apik aja bales pelit. Yo. Aja dadi pendendam, pancen tanggamu duduk wong apik. Tanggamu pas ngene sampean ranyang. Sampeyan aja bales. Lah lek kono ranyang terus sampean bales gak nyang kuwi jenenge kan sami ugi sami mawon. Silit babi dintuk. Bendam iki tenan lho. Mula masyarakat Tegalrejo niku kerukunan. Sama nek pengen rukun jangan jadi pendendam. Pendendam ini merusak kula karo panjenengan. Piye ambri awake dhewe gak dendam karo orang lain. Awake dhewe kudu sadar kelingan dawuh Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti, jenengan dadosne apa teng donya ki ra ning sing percuma. Wis kok sampean rukun. Apa sing digawe Allah teng donya ki gak enak sing percuma, termasuk sampean duwe tangga jahat. Niku penting lho Bu, awake dhewe duwe tangga gregene niku penting. Kena gawe golek ganjaran. Aja dendam. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge dirasani wong liya kok sabar, maka kebaikane sing ngrasani dikek ning sing dirasani. Sapa wonge difitnah wong liya kok ora pegel, ora dendam, sabar. Maka kebaikan sing mitnah dikekne sing difitnah. Sapa sing ngelokne wong liya kok sing dilokne sabar, ora dendam. Maka kebaikan sing ngelokne dikekne sing dilokne. Mula besok akeh wong Tegalrejo ki ning alam barzah kaget, ndak merasa punya kebaikan. Lah kok kebaikannya bertumpuk-tumpuk kok. Yo dalem malaikat. Omahmu ndi Tegalrejo? Tegalrejo ki ndi lho yo desane Badas. Badas kecamatane ndi? Badas. Lho ora melu pare, pecahane pare dadi Badas. Badas melu Jombang, sanes malaikat. Perbatasan kali Jombang. Ayo melu aku yuk, teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku lho kok wong niku roh tumpukan. Lajeng matur malaikat napa niku tumpukan ganjaran. Ganjaran napa malaikat? Maca Quran. Gadane sinten tekmu lho. Lah kula mboten saged maca Quran malaikat. Ya aku ngerti, kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampe tuwek ra godak maca Quran. Lha tapi ganjaran maca Quran kula kok kuwat sakmoten. Yuk kowe iki duwe tangga, tanggamu sregep maca Quran ning sayang sregep ngrasani awakmu. Ate awakmu sabar ora dendam, mula ganjarane maca Quran. Lha kaya ngene iki lho. Mlaku malih ro tumpukan iki napa malaikat ganjaran. Ganjaran apa? Sedekah. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula pelit-pelit yang Tegalrejo. Oh, aku ngerti kowe lek ditonjok kok tampane nek kon becek ra tau nyang to. Wong teko. Mosok sing seragam neh. Aja dendam. Engko batin wong koyo ngono rasa diundang neh. Lho tapi kula kanthi ganjaran sedekah sak weten kathah iki ditangga yo tanggamu ki di sedekah ning sayang tukang ngelokne awakmu. Adek awakmu sabar gak dendam. Mula ganjarane sedekah. La ilaha illallah. Mlaku malih roh tumbuhan iku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Ya aku ngerti kowe biyen daftar gak sida to dhuwitmu kok tukane Avanza. Lha tapi kula kok diganjarane kaji kowe ndek tangga bu kaji, wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umrah. Ning sayang tukang rasani ngelokne maido awakmu, ate awakmu sabar. Mula ganjarane kaji, Pak. Kaya ngono iki lho.
Lajeng nek cahaya begitu indah. Lho malaikat ana cahaya kok kados keemasan kaya emas niku napa kuwi ganjaran yu. Ganjarane napa? Salat tahajud. Ganjarane sinten tekmu. Lho. Lah kula dadi wong Tegalrejo mboten tahajudan malaikat iya aku lho. Kowe jane ben-bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Ate nguyuhmu ndak nyami aku yo iyo. Lho tapi kula kok diganjane salat tahajud tangga mungkin bathuke capirun susun 28. Ning sareng tukang ngelokne medumit nah awakmu ate awakmu sabar gak dendam. Mula ganjarane salat tahajud pe. Ngaji iki dibane ning perapatan ya kok wesel ya. Lah mari menggok rono sirahe terus maju rene. Mari maju rene. Sok-sok nek aja disaleh perapatan rek. Ndek aku sok tengeng iki. Lah mari rene terus ruwene. Mari rene terus ruwene neh. Kek kok sangoni pira kaya ngene iki. Yo kalah. Ngaji paling apes lek dileh perapatan. Endi Gus Fuadmu? Lah rene tok ya ora penak. Ya pengen roh kono. Mari miring rojok rono terus ruwene. Iya. Korsine ya kegedhen. Iki ora ge nunggu ge turu yu. Iya panitia batin kari nunggu kenyih menewi. Lho lek ngono dirasani dilokne difitnah niku untung napa rugi? Untung. Krana apa? Mendatangkan pahala. Mula jenenge lek diomongi tanggane yu sampean dirasani diri sak malih kemayu. Aja dendam. Jawabane leh bene wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndang gawe kolak kacang ijone mateng sing rasane diteri. Lho kok sampean teri kolak ta? Heeh, sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora lho bulet tangga sampean kabeh apik nglokne ra tau maido ra tau mitnah ra tau. Kula tak takon sampean oleh ganjaran kondi ayo. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting nek gawe golek kan. Mula lek ning Tegalrejo enek wong ngenyelne tulung ingunen. Lho enten apa Abu Jahal karo Abu Lahab kok panggadingu karo Allah sebagai ladang Rasulullah mencari pahala Pak. Kanjeng Nabi ki diarani hebat mergo enek wong elek jenenge Abu Jahal karo Abu Lahab ki lho. Mula aja dendam ben iso rukun. Hoi. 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 Deleng-eleng. Lah sampean karepe ning donya ki duwe tangga apik, dulur apik, tangga apik. Lah terus oleh ganjaran kondi. Sampeyan rungokne, kula didhawuhi karo Gus Latif. Yai kula teng Jampes rumiyin. Tanjuran ki lek pengen subur kudu diwehi letong. Letong ki gilani, tapi dibutuhne ben tanduran iso subur. Sampeyan ki lek pengen subur oleh ganjarane ya kudu duwe tangga sing model letong-letong kuwi lho. Ngono sama duwe tangga gregetne liwat ngarepamu, semantan ana letonge liwat. Nek wong kok rewang wis ora tau tandang mek maido. Kuwi jenenge wong rewang modele. Heeh. Mulai dhek teko semantan letonge teko. Jadi barang elek kadang dibutuhne. Kotoran itu dibutuhne sebagai rabuk agar tanaman itu bisa tumbuh subur. Niki kula didhawuhi kalih Gus Latif iki jaman teng Jampes iki kelingan. Lah kowe iki Lukman urip njaluk penak oleh ganjaran kondi. Oh ngoten Gus. Iya no. Nggih. Bu. Tak duwe tangga gregetne alhamdulillah. Mula sampeyan dawuh ngeten. Layak khulul jannata man layak manujaru bawa ikohu. Orang mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Gila Pak. Sampeyan duwe tangga ganggu Jam 12 bengi usume wong turu dek teko. Gek montore kenal pot brong. Sampeyan sari gregap. Lah dilu iso turu dek teko neh.
Ganggu teng jenengan. Usume wong istirahat jam 12 awan yo, tanggamu ki muter tiba anter. Adik salone didep ning ngene sampean, ora yo ganggu to iki. Kek jenengan kondur kok sawah, Pak. Enak-enak lele. Lho kok tanggamu muter tiba anter. Kek salone didep ning ngene sampean. Kek lagune iki panggah kuwi. Pokoke joget. Tun mbokmu. Kek mbokmu ki yo tun tenang. Amgon jenengan sing ganggu jenengan gak mlebu swarga. Sahabat bertanya, sinten sing mlebu swarga Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok jangan jadi pendendam. Sama nek dadi pendendam wis jenenge sami ugi sami mawon. Sabar nggih. Di balik kesabaran ada nilai pahala, Pak. Lek masyarakat Tegarejo iso nyadari ngoten niku rukun kok. Nyapa to dokter ki kok rata-rata sugih. Laman goleki dokter melarat gak enek. Sak melarat-melarate dokter minimal duwe mobil. Pertanyaane nyapa to dokter ki kok sugih? Penyebabe sitok. Mergo dokter ki sabar karo wong lara. Nek dokter karo wong lara kereng, wah tak jamin kere, Pak. Lah piye pendakane arep konsultasi? Suntik kok tunyu diasmu. Rasa suntik ngale. Lho saking sabari dokter kaman pirsani, apa nek dokter nolak penyakit? Sakit nopo, Mbak? Darah tinggi Bu Dokter Pinara, niku darah rendah Pinara, niku diabetes, niku asam lambung. Terus niku asam aurat. Asam urat apa asam aurat? Niku kejulino, niku rematik, niku encok. Monggo Demon Pinara. Saking sabari dokter sing di penyakit gila. Dokter ki mboten gila. Sakit napa Mbak Borok Bu Dokter? Pundi lho Mbak? Kula gila Bu Dokter. Lagi pundi gila Bu Dokter. Ya Allah Mbak, kok akeh sete ya Mbak. Sik tak resikane dhisik. Pertanyaane apa to dokter karo wong lara kok sabar? Jawabane ya sitok mergo dokter ki duwe iman. Dokter ki ndek keyakinan sing kuat, lek wong lara kuwi mau mara karo nggawa duit. Duit arep diwehne dokter. Dokter ki sugih mergo duwe iman, wong lara mara nggawa duit. Mula dokter ki sabar mergo dibalik kesabaran oleh duit. Lah wong Tegarejo lek pengen sugih, jadilah dokter jasmani. Sing nambani darah tinggi, darah diabetes dan lain sebagainya. Tapi lek wong Tegarejo pengen sugih nang akhirat, jadilah dokter ruhani. Sabar ngadepi tangga dulur kanca sing duwe penyakit ruhani. Sakit napa, Mbak? Kula tukang maido Pinara. Niku kula tukang mitnah Pinara. Lah niku kula tukang ngrasani Pinara. Lah niku kula kenyeh Pinara. Lah niku kula lek rewang tukang ngentit iwak Pinara. Yakinono kalau dia itu datang dengan membawa pahala. Sabar itu mendatangkan pahala. Apa yang diciptakan Allah tidak ada yang percuma. Semua diciptakan Allah itu mesti ada nilai hikmah. Termasuk duit tonggo model letong. Paham letong-letong? Ojo dendam nggih. Ben rukun. Wong satru iki bikroki. Allah sing apa Kanjeng Nabi ki dawuh, "Inna rahmatallahi tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim." Rahmat Allah tidak akan turun pada sekelompok kaum, sekelompok masyarakat ning dusun Tegarejo. Rahmat Allah tidak akan turun nek masyarakate akeh sing konflik. Nek masyarakate ora rukun, nek masyarakate akeh sing memutus tali persaudaraan. Mula ayo lah wong rukun ki piye carane siji aja duwe dendam. Wis bene tak cilik mlayu aja pegel. Mulai awakmu pegel ya anake sapa ki.
Bu, paham nggih? Sing sabar nggih. Ngenteni kapan jadi wong sabar? Mosok umure 70 panggah kereng. Apa kurang nesuan 70 tahun. Wes lek pengen ndak dendam, kelingan dawe Allah, semua yang diciptakan itu mesti enek hikmah. Termasuk awake dhewe duwe tangga jahat, kuwi enek hikmah. Sing nomor loro ampre gak dendam, balik neh kelingan. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Allah iki sing dadekne urip karo mati ki Allah. Lah urip ning donya iki karo Allah digawe nyapa to? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah nguripi manusa ning donya ki Allah mek pengen roh wong Tegalrejo ki sing berkualitas apa to? Ngoten lho. Jadi dunia itu diciptakan sebagai tempat ujian. Lah, nyapa to cah sekolah ki kok enek ujian? Ya gurune ben ngerti ndi to muridé sing berkualitas, sing nilainé apik, sing uteke cerdas, ndi sing uteke biasa, ndi sing bodoh. Mula donya ki kudu enek ujian ben Allah ngerti mana yang terbaik di antara kula karo panjenengan. Mula tak peseni jenengan ki lek dielek-elek. Aja dendam, aja nesu. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek. Tapi sing elek-elek mesti wong tak baleni. Sampeyan iki lek dielek-elek aja dendam. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing elek-elek mesti wong. Lah sampeyan iki lek dielek-elek menengo. Den aja dendam, berarti sampeyan menang. Tapi lek dielek-elek terus gendan ngelek-ngelek mergo dendam. Dielek-elek nesu dendam akhirnya gendan ngelek-ngelek. Lek dielek-elek gendan ngelek-ngelek akhirnya ketemune wong loro padha. Sapa terus sing apik ki lho sapa? Wong dielek-elek kok gendan ngelek-ngelek berarti wong loro padha. Lah terus sing apik sapa? Mula Kanjeng Nabi ki dielek-elek Abu Jahal gak tau bales. Biar Allah ngerti tibane aku ki luwih mulya tinimbang Abu Jahal. Lele Abu Jahal dielek-elek, terus gendan Kanjeng Nabi dielek-elek, karo Abu Jahal terus gendan ngelek-ngelek, terus ning apik napa? Ibane wong loro padha. Wes aja dendam. Wong dielek-elek ora kepara elek, tapi sing elek-elek mesti wong. Nomor 3 aja dendam, kelingan Allah dawe. Allah dawuh wa khuliqal insanu dhaifa. Manusa kuwi digawe dalam keadaan tidak sempurna. Sampeyan golek manusa sempurna mboten petuk, Bu, Pak. Sampeyan iki rumah tangga, sampeyan sadari bojo sampeyan iki duduk malaikat, bojo sampeyan iki gak sempurna. Lek enek apike syukurana, lek enek kurangi sabarana. Pancen manusa gak sempurna, Pak. Istri panjenengan bukan bidadari. Lek enek kelebihane syukuri, lek enek kurangi sabari. Ya wis ngoten niku tok wis. Pancen manusa ki gak Lah awake dhewe ki dielek-elek ya aja dendam to. Pancen ra sempurna. Pancen awake dhewe duduk wong apik kok. Enek wong kulite ireng disemantani ireng kok nesu kuwi lho. Nah, pancen kulite ireng kok. Lek kecuali lek yu kulitmu kok putih, cangkemmu ngenyek kuwi. Pancen kulite ireng awake dhewe gak sempurna. Mula hari ini banyak kejadian-kejadian iki kadang kula mikir, Pak. Mula Gus Dur iki kan biyen pesan dadi wong aja gumunan. Lah gumun piye pancen manusa gak sempurna kadang-kadang lho, Pak. Jadi lek enek Pak Lurah, lek enek polisi bedel polisi iki pancen manusa gak sempurna, Pak. Kadang kula mikir ngoten. Lho pancen ra sempurna. Nah rumah samu lek polisi sempurna, ya ora pancen ora sempurna. Kadang ya mula aja gumun. Nah lek enek jerene kiai kok terus nyak karo santrine pancen kiai iki ya gak sempurna. Kadang-kadang kula ya mikir ngono kuwi cuma kok kebangetan ngono. Lah artine piye awake dhewe iki lek dielek-elek jangan dendam. Wong Kanjeng Nabi ki lho sing sempurna. Hidupnya dicaci maki, dihina, dilempar batu sampai bercucuran darah. Padahal Kanjeng Nabi niku
Lho Kanjeng Nabi iki sampai dituduh tukang sihir, tukang fitnah lho, Pak. Padahal Kanjeng Nabi iki sempurna. Lah terus Lukman iki sapa? Dielek-elek ngene kok dendam lho, kok marah. Pancen aku ora sempurna. Lah kula dielek-elek kok nesu ora nyawang gitoke lho nyatane nyawang wong ayu yo nah. Nah, mulai ngaji nggak nikawani peringkat yo Allah. Lukman kok dilok ning ngene lho. Wong Allah sing sempurna yang kadang dipaido. Lah Allah iki sempurna kadang wong Tegalrejo ya maido dikai udan. Udan. Kapan terangi? Kok dikai sumuk. Sumuk kapan udane? Rumah saya Gusti Allah ini Tegalrejo ora tau bener to. Lho Allah sing sempurna dituduh tukang apa dituduh duwe anak jenenge Isa Al-Masih. Allah ki maha sempurna dituduh duwe anak jenenge Uzair. Padahal Allah bolak-balik dawuh lam yalid wa lam. Terus awake dhewe iki sapa to? Sadari awake dhewe iki gak sempurna. Dadi lek dicaci maki dihina, ya aja dendam. Mergo pancen awake dhewe iki pantes. Wong Allah ae ora tau bener kok. Wong Kanjeng Nabi ora tau bener kok. Dikai melarat ya maido, dikai sugih ya ra syukur. Awake dhewe kan ngono kuwi to. Nggih napa nggih? Wis mula awake dhewe sing rukun, carane rukun piye menyadari bahwa semua diciptakan Allah itu enek hikmah. Nomor loro dunia itu tempat ujian, awake dhewe kudu menang menghadapi ujian ben awake dhewe diarani Allah wong apik. Nomor telu awake dhewe iki aja gampang marah, sing rukun mergo pancen awake dhewe gak sempurna. Lek niku tertanam kuat teng manah kula karo panjenengan, akhire dadi wong Tegalrejo dadi sing jembar atine, lek wis jembar atine masyarakate dadi rukun. Dil lek masyarakat pengen barokah siji kudu sregep wis. Nomor loro kan bersih desa iki. Tegalrejo ki lek pengen barokah, masyarakate kudu sregep zikir, Pak. Zikir itu dawe Kanjeng Nabi ma'amila adamiyun amalan anjalahu min azabillah min zikrillah. Ini kita tulis dalam kitab tafsir Ibnu Katsir. Orang yang ngamal sing dilakoni manusa sing marakne azabe Allah gak mudhun, sing hebate ngalahne zikir. Masyarakat niku lek sregep zikir dijogo tibakne kalih Allah, Pak. Nabi sing dibong niku nabi sinten, Bu? Nabi sing dibong nabi sinten? Ibrahim. Sing ngebong sinten? Sing ngebong sinten? Jawaban sing ngebong sing tukang obong-obong. Nabi Ibrahim dibong karo Raja Namrud iki slamet. Ndak terbakar. Niku wasilah zikir. Nabi Ibrahim ki slamet mergo gelem zikir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man. Akhirnya Allah dawuhi geni dadi barang sing adem sing ora iso ngobong Nabi Ibrahim. Jadi ternyata Allah ki gelem jaga wong nek wong iki sregep zikir. Nabi sing dipangani wae nabi sinten? Bu Seragam. Bu Seragam. Nabi sing dipangani wae nabi. Kok Yunus Nuh? Nuh apa Yunus? Yunus, nek Nuh niku nabi sing bojone nakal karo. Sapa sing ngeruh jenenge bojone Nabi Nuh? Bu Nuh. Bojone Nabi Nuh namine Bu. Bojone garwane Nabi Musa jenenge Bu. Garwane Nabi Yusuf namine Bu. Garwane Pak Lurah namine Bu. Garwane Pak Lukman jenenge Bu. Sapa muni buluk kuwi mu? Nabi Yunus niku Pak Lurah selamat saka wetenge iwak. Niku tibane teng kitab didhawuhi lantaran zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh.
Itu dahsyatnya zikir, Pak. Nyapa tuh bangsa ini kok baik-baik saja. Saya katakan bangsa Indonesia ini baik-baik saja loh Pak. Nek ndelok agamane paling akeh, sukune paling akeh, pulone paling akeh. Wong Indonesia ini termasuk rukun loh. Indonesia ini gemberah main YouTube tok. Sama nek tukaran wong ning Indonesia nek tukaran main YouTube tok ta. Sama ndelok saiki baklawi karo sing gak baklawi. Enek sing ngaku keturunan nabi kuwi. Karo sing gak setuju lah mek tukaran ning HP tok ta. Indonesia lek tukaran HP tok. Karo Muhammadiyah apa kok NU karo umpamane karo wong Wahabi, lek meneng YouTube tok ta. Wong Wahabi muni tahlilan enggak ada dalilnya, selamatan enggak ada dalilnya. Mek ngono tok. Wong NU jawab pancen kowe pelit gak gelem sedekah, ya mek ngono tok. Bersih dusun enggak ada dalilnya. Apa Nabi pernah bersihin dusun? Nabi tahu bersih dusun apa piye? Berarti kan gak ada dalile. Kok iso lah sampean sing ditakoni bersih dusune, isine kuwi lho ngaji, isine selawatan, isine tahlil. Zikir niku perintah Kanjeng Nabi, cuman zikir di malam ini diniati karo golek barokahe ben desane barok. Ya mek ngono kuwi tok, Pak. Golek habis pengajian, pas ketepaan dina lahirin Kanjeng Nabi dijenengne mulutan. Lah kok mulih kae pisan kae. Kok mulih biuh ya Allah kreseke sak mulu gedine. Ya iya, wong papat nih mulih. Jiro, masalah. Mlakune malah kesusu terusan. Wis iki aja nek sing mulih, nek sitok sing mulih tak dongakne sing lanang wayuh. Wong Indonesia ini rukun, boleh saya katakan rukun, Sabang sampai Merauke itu rukun. Beda karo ning luar negeri kono, nek konflik itu nyawa taruhane. Irak Iran, Iran Israel, Palestina Israel, tukaran Yordan. Negara-negara ning kono wis gemburah taruhane nyawa, Pak. Tapi lek ning Indonesia iki ora, lek tukaran iki ya mek ning YouTube. Lah nyapa wong Indonesia iki seneng zikir. Lah sing sering zikir ngapunten ya wong NU Indonesia ki barokah mergo NU ki lho, Pak. Mergo wong NU senengane Pak Lurah jenengan semerep jumlah desa sak Jawa Timur nih. Mboten semerep. Sampeyan ngaco iso jawab tak tukane vario. Desa sak Jawa Timur niki 8.500 desa, Pak. Sekitar sak moten desa dan kelurahan. Lho lek sak desa ki enek 10 majelis zikir. Kula yakin sak desa Badas ki kira-kira muslimat karo fatayat ya majelis zikire punjul kok 10 nggih. Punjul. Wis tak gawe 10, mongko sak Jawa Timur iki enek majelis zikir akeh 85.000, Pak. Lah lek sak jamaah iki wong 30, mongko sak Jawa Timur iki pendak malam Jumat enek sekitar 2.500.000 wong iki zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pendak malam Jumat iki lho. Kuwi sing yasinan sing tahlilan, urung sing bar salat wiritan. Urung sing torekoan. Urung sing sholawatan, urung sing manakipan, urung sing berjanjian. Lebih juta wong ning Jawa Timur tiap malam hari itu berzikir, Pak. Padahal Kanjeng Nabi dawuh ora ning amal sing dilakoni anak Adam sing marakne azabe Allah gak mudhun. Masyarakat iki juga barokah lek gelem lek kula tegel-tegelan muni, Pak. Indonesia iso barokah mergo ngapunten. Sampeyan boleh setuju, boleh tidak. Didui mergo enek wong NU. Mergo sing seneng zikir ki wong. Kalau sampean delok tahlilan dikritik, bar salat wiritan dikritik. Nggih, enggak ada dalilnya. Wah, Indonesia ki wis ora nek wong zikir koyo ning luar negeri kali, Pak. Mula pokok wong Badas iki gelem melu yasinan. Sampeyan iki nek melu yasinan yo berarti sampeyan iki njaga Badas iki lho. Zikir nggih.
Ampuh lo zikir iki. Lho zikir kok iso ampuh napa Pak Lukman? Iki lho mergo nek dawuh Allah. Teng hadis qudsi dawuh Kanjeng Nabi sing dawuhne dawuh Allah. Allah ki dawuh man zakaroni faqad jalasani. Lho hebat. Sapa sing zikir ning aku nang sandinge. Duh. Tibane wong zikir ki disanding Allah. Lah sampean kok disanding Allah? Kok nek apa-apa lak diwangi Allah. Wong disanding kok wong dekat kok. Sampeyan cedhek karo Pak Lurah, kok nek apa-apa dibantu karo Pak Lurah. Wong cedhek karo Pak Lurah kok. Gek ning desa sing paling dhuwur jabatane Pak Lurah. Sapa kalah? Nek kami tua moro gini sampean, Bu, ngapunten jenengan wancine bayar pajak. Lho kok sampean muni ngene, nuwun sewu Pak Wo, kalih Pak Lurah dipenging bayar. Wani ora kami tua. Kawani nek Pak Lurah. Gek sampean dekat. Sampeyan deket karo Pak Camat, urusan kecamatan gampang beres. Sama cedek karo Mas Bub. Karo bupati urusan kabupaten gampang beres. Mergo sampe cedek karo bupati. Sampe cedek karo Bu Khofifah, urusan Jawa Timur beres mau cedek kok. Sampe cedek karo Pak Prabowo, urusan negara yo cedek karo Pak Prabowo beres. Sampeyan kok arep gawe SPPG. Langsung bel teti tet. Nanti apa? Neng di bos niki. Bos, aku arep gawe SPPG. Panggil bupati ne telepon. Kuwi wong kuwi kon genggen SPPG. Cedek karo Pak Prabowo. Enak. Lah sampean iki lek cedek karo Allah, kok lek nek apa-apa dibantu karo Gusti. Lho mula sergepo zikir. Sergepo ayo melu yasin. Wes sing durung melu yasinan melu wae, sing durung melu tahlilan melu wae, ben badas kibaro. Mau sampai enten uang nih lho Pak. Pengusaha mebel bendino kemalingan. Bendino kemalingan. Wah akhirnya dilaporne polisi. Karo polisi dijogo, malingnya ndak enek. Polisi mulai kemalingan, Pak. Bingung akhirnya ngrungokne pengajian. Kiai ini muni sapa wonge gelem maca ayat kursi, gelem zikir ayat kursi, omahe dijaga dilindungi karo Allah. Akhirnya diamalne karo pengusaha mebel. Pendak bengi maca ayat kursi ping 2000. Lah kok omahe dijaga tenan karo Allah. Bar niku gak tau kemalingan. Akhirnya cerita ngene kiai, ayat kursi itu hebat. Saya tuh tiap malam baca 2000 kali omah kula dijogo Allah barokah kula zikir ayat kursi. Kiai ini gedek dulu. Kok iso lah kok kuat lho bengi-bengi maca ayat kursi ping 2000. Piye caramu maca? Anu yai kula lek maca ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi. Sama nih sembahyang ini menek uang maca ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi. Kuwi dijogo karo Allah. Apa malih jenengan maca Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Sama nih lek ning omah dhewe Bu. Bapake Caca. Jam 12 bengi kok rong mulih. Sama ning jero omah wedi. Yalah kok rong mulih, gek-gek ning jero omah moro-moro enek medon. Moro-moro enek ocong. Wes mlebu kamar kamar tutup zikir. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dijogo karo Allah. Sama nek di anak kuliah nang Malang, kuliah nang Kediri, kuliah nang Surabaya. Saiki jalan raya koyo ngene iki ramene. Dipeseni anake le, Nduk, sing ati-ati teng dalan. Nggih, Nduk, lesane gawe zikir. Lho kok ngoten Bu, wong iki lek zikir dijaga dilindungi karo Gusti. Kula niki sering Bu ngaji adoh kados ngeten iki supir kula mboten saged. Akhire kula supiri dhewe niku ketepaan bojo kula kejak turun dadi tak kon barengi yo aku ngaji nang Badat. Ki supire ndak iso. Kula kadang ngaji teng Blitar sampai teko pinggir segara kidul Bu, gek daerahe alas-alas, gek kula nyupir dhewe. Ngono aku sebagai manusia biasa ya wedi. Dongge pas nyopir kuwi nyawang spion kok gek ning jok mburi dhewe moro-moro nek wong wedok gek rambute dawa gek karo mringis kok piyambak to iki ngono ki aku ndi wedi lho Bu tapi gawe Nabi sapa sing gelem zikir dijaga dilindungi karo Allah
mobil tak buka, bismillahirrahmanirrahim, tak tutup. Blek. Sadawane dalan, pulang ngekeh maca zikir selawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Teko omah selamat, berkate utuh. Niku barokah iki. Wes, Bu, zikir nggih. Termasuk niki wau sakderenge Pak Lurah pidato, kula didhawuhi anu yai tasik tahlilan. Ora wis ero iki. Wis lek ngono kesimpulane masyarakat ki lek pengen rukun ayo sing sregep ngaji, nomor loro ayo sing sregep mah wis bengi ya. Lah kita kula munggah jam piro niki mau jam 09.15 saiki wis jam 10:30. Siji ngaji, ngorek ngaji logika berpikir ditata, akhirnya dadi rukun. Nomor loro zikir, golek zikir dijaga dilindungi karo Gusti Allah. Zikir niku hikmah niku lho iso dijaga karo Allah. Sing paling hebat malih zikir niku hikmah iso menggapai husnul khotimah. Mula jaman tak pesen sing sregep zikir. Lho kok apa hubungannya zikir karo husnul khotimah ngeten lho. Kanjeng Nabi dawuh matal abdu ala ma'asa alai. Wong mati ki nggawa kulino. Lek awake dhewe ning donya kulino zikir kok lek arep mati insyaallah ya. Mula sampean kulinane zikir, disambil dijaga karo Allah ben husnul khotimah. Mergo mati ki nggawa kulino. Enten piantun teng Blitar, umure ben 85 tahun. Jamaah maghrib, wedok. Omahe karo musala sekitar 50 meter, urung sampai teko omah tiba. Ditangek nih karo anake, la ilaha illallah, langsung stroke Pak. Digawa ning rumah sakit, mulai stroke gak iso omong, gak iso ngendikan, mripate terpejam, sampai sedo, tangan iki panggah gerak gitu. Jadi tubuhnya itu semua ndak bisa gerak Pak, tapi tangan iki panggah ngeten. Niku direkam diduduhne teng kula. Niki lho Pak Lukman ibu kula. Loh, lah tangane kok panggah obah. Ibu niki nalikane uripe mboten nate lepas saka tasbih. Duh. Tibane nalikane uripe ki manut tarekah qadiriyah wa naqsabandiyah dan ini terus nalikane awake waras gak tahu cepot karo tasbih. Mula ketika mati tangane yo ngeten. Ada seorang laki-laki dibawa ke ICU, tangannya ki nglembreh. Niku yang obah ngeten. Ditakoni ning anak wedok, "Nduk, abahmu kok tangane obah?" Abah niku mboten nate leren zikir. Remenane abah ki nyepeng tasbih ki lho, mergo kulino ki. Mula aja kaget solek ning Blitar Pare Badas. Enek wong mati tangane ngene. Lah nyapa ibu mati tangane ngene? Lah uripe dolanan HP. Akhirnya mati tangane ngene. Ngono ki bar yen sing ngentahi aku, "Yai, sok ben nek wong mati tangane ngene." Lah nyapa? Kulino nyekel mik kok cangkemmu ngono aku. Pun tilbu nggih. Rukun nggih. Lek rukun masyarakat barokah. Pun iki jane enten malih ngomongne tahun baru. Tapi kok wis bengi, enggak cukup 2 jam. Tengah awake dhewe ngomongin tahun baru, ngomongin tambah umur, awake dhewe ngomongin tahun baru, ngomongin waktu. Waduh, iki 2 jam ki apik iki. Apik iki timbang sing mau. Lha tapi wis bengi ya. Piye lanjut? Lah ibu-ibu ki lungguhe wis teko slonjor, teko. Aku wis ora penak lho. Ki sikile ki enek siji enek dipijeti ae. Aku ora penak jalan. Kuwi enek-enek wis tase dicangklong. Wong mau dideleh lho saiki dicangklong. Ya aku munggah rene kemu gue do jejeg ngene. Kok wis enek sing doyong-doyong ngene to. Malah enek sing seragam wis rada ilang barang ngene iki mau. Ngene iki aku wis ora penak lagi lungguh ngarep kok ya ilang to iki. Piye diterusne? Apik iki. Apik iki timbang mau, tapi wis bengi ya. Apa ngene ae mumpung Pak Lurah rawuh, sok tahun ngarep ngundang neh ya.
Pun mugi-mugi barokah. Pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan inggal saraf. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga sing rawuh anak-anake solih-solihah. Ya Allah, muga-muga sing rawuh inggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnul khotimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih zata bainina wahdina subul salam wa najjina minadh dhulumat ila nur wa janibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. Khususan khasah dzurriyyahipun sedaya warga dusun Tegalrejo ya Allah. Khususan khasah dzurriyyahipun sedaya warga dusun Desa Badas ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Mulai awal hingga akhir urusan khosoh Pak Lurah panitia suwaya kemawon menawi wonten atur kirang saya abdi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.